lakon koyo mangkene apa aku bakal kah. Kalgo! Ana apa, Den? Lagi ngopo? Kae lho ning guri. Den. Tak sawang pasoryanmu kok tansah bingung. Iki janjane ana apa, Den? Kudune kuwi ngerti kok. Kowe mung meneng wae. Yen duwe dhuwit nang warung. Nah ana perkara iki mbok yo sampeyan bloko. Cek men aku ngerti. Apa to jane sing sampeyan pikir iki? Bung, apa kowe ora ngerti? Apa kowe tok-tok ora ngerti? Tak monggo aku wis kandha karo kowe biyen. Yen wo Gajah Sora lumebu ning pakunjaran Kasultanan Bintoro Demak. Pangangkahku aku duweni perdikan banyu biru lan pamingit tak blengket dadi siji. Malah wo Gajah Sora saiki wal saka pakunjaran jur piye? Oh Gajah Sora wali yo ben uwal. Lho, piye to iki? Yen wo Gajah Sora kuwi wal tegese bali ning banyu biru, wurung nggonku blengket banyu biru. Isih to iki. Dadi mung perkara pamingit lan bumi banyu biru. Yo, Sampeyan kepengin andarbeni pamingit lan banyu biru kaya ngono. iya. Wah, sampeyan aja kuwatir. Aja kuwatir. Gampil perkawis menika. Njur carane kaya piye coba, Gong? Kowe iki sing ngerti coba. Aku wis kadung judeg kaya ngene iki. Bumi banyu biru sak menika rakyat Darbeer Raden Saloka. Ngene Kakang Saloka. Gampil. Njur carane Raden Saloka pateni. piye? Pateni. Kowe kekanalanmu kok. Kakang Saloka kae dulurku. Nek yo kene kowe ngucap kaya ngono, terus kowe mateni. Sabar. Kamu sampean jare kepengin duweni bumi banyu biru to. Sampean nak kepengin duweni bumi banyu biru. Wonten tetembungan Jerbasuki mawa pangorbanan, mawa bea. Wong duwe kegayuhan kudu mawa pangorbanan. Nggih. Nggonku kelakon mlengket banyu biru karono supaya Kakang Saloka mati. Lho kaya ngono, Aden. Pripun? Kalau kenalan. Bener. Lan Cocok apa sing mbok kandhakake? Waton Kakang Saloka isih mapan ning banyu biru. Tangeh kanggo lamun nggonku mlengket banyu biru. Den, Jur carane piye? wah Gajah Sora rak wis wal saka pakunjaran Demak Bintoro. Yo. Raden Saloka urung tan wurunga bakal tumuju ning Surapradan. Nang Surapradan. Ya monggo, Den. Piye? Ing kene teko Surapradan kuwi ora ana wong sing ngerti dalane kejaba Galunggung. Oh. Piye? Yo, aku percaya sapa to Galunggung? Lah, Seger gajah yo Galunggung. Galunggung. Ayo, pasar Kuniran sing nyekel sapa? Galunggung. Iso. Ini Den, Piye to? mengko yen to harus Saloka teko kene mengko bakal tak wenehi tak duduhi dalan sing tumeka nang Surapradan Kaya ngono. Saiki ngene. piye Ranti Sawetara. Wurung tan wurunga Kakang Saloka mesti bakal liwat dalan. lah Ojo kono kowe. wis sesinggal Kakang Saloka. Kakang Saloka.
bisa ketemu lawan kowe. Jur, lara-larane kepiye to Kakang? Rumangsa bingung. Wis suwe aku arep tumuju ing Surapradan. Nanging aku ora weruh dalane kok di. Engko dhisik to, Kang. Kok nganti Kakang Saloka arep tumuju ning Surapradan? Duwe gawe apa to, Kang? Marani Sibu. Bapak Gajah Sora iki dina wis wal saka pakunjaran lho. Dadi bapak iki ngutus lawan aku kang supaya aku muruki karo ibu. Oh, perkara kuwi to. Yen kowe kepengin tumuju ana ing Surapradan, Kakang. Dadi adi salah sariti ora dalane. Sepurane aku. Lho, yen tumuju ning Surapradan kuwi aku ora ngerti. Wewengkon ana sak tengah alas kene. Kok menawa takon Galunggung mbok menawa ngerti dalane tumuju ning Surapradan. Oh, Galunggung. Den, aku ngerti jalane, Den. Jeger kae to iki lho. Galunggung jeger kae. Jeger gajah. Oh, Galunggung. Awakmu tambah lemu, Gong. Den. Yo mangan saben dina kok. Tenane kowe weruh dalan tenan Roh, Den. tumuju Surapradan. Surapradan ngerti aku. Gage-gage selak aku agage pengen mulki Kanjeng Ibu. Tak duduhi ya, Den. Iki sampean lurus, Aku lurus, ana pertigaan, ana pertelon, sampean nganan. Kanan lurus, ana prapatan, sampean ngiri. ana perempatan kiri. Ngiri terus ana perlimonan. Weh, kok ana perliman. Lho kuwi Empatan perlimonan. Iya lho. Ya ora umum to, Gong. Sing ngepang limo itu lho. Liman. Oh, liman. Iku sampean ngiri sithik, Den. Kiri neh. Ana wit sing gedhe kae. Ana wit kang gedhe. Kuwi wis wewengkon Surapradan. Oh, dadi ana pertigaan aku nganan, perempatan aku ngiri, Ngiri. proliman aku ngiri. Ngiri sithik, Ana wit gedhe. wit sing gedhe. Oh, aku ngono ku tumuju Surapradan. Surapradan, Den. Tuju Kakang Saloka. Kowe diabdi Galunggung, weruh dalane kang tumuju ning Surapradan. Mula aku ya ora getun yen to aku duweni abdi Galunggung, abdi kinasih, merga dikongkon apa wae ya nurut. Wewengkon endi wae dheweke ngerti. Mula saka kuwi yen arep tumuju ning Surapradan sing ati-ati ya Kakang Saloka. Age-age wis panci surupe ingsun. Lah aku tak age-age murkan jibu. Yen kon ngono Pamujimu ya dia. Selamat. Den, aja lali lho, Den. Tiga ngiri, Prapatan nganan, proliman ngiri. ngiri sithik. Makasih. Ya, Den. Hati-hati, Den. Den. ora usah ndak suwe. Saiki uga disiki lakune Kakang Saloka. Aja nganti ngawes parani lan dingerteni wong siji wae. Yen to kowe mateni karo Kakang Saloka. Enten ana kabar Saloka bakal pateni ya. Astagfirullahaladzim. Saung sariti. Lho wong perkara warisan wae kok kowe tegelan mentolo arep mateni sedulurmu Haryo Saloka. Yo Saung Sariti. Kekarepanmu kaya ngono kuwi sing ora bener yen iji ana karebet Joko Tingkir ora bakal kelakon kowe. Tak disilakon. Kok menawa iki sing diarani wit nyamplung sing dijanjekake Galunggung. Kanggo mateni Haryo Saloka. Aku tak edok-edok turu ning papan kene. Haryo Saloka rung teko kene kebeneran. Tak liwe pecel gaten. Apa kok? Setan, ojo ning kono.
Lajeng kene kuwi papane demit, setan, merbawaku saya, aku tak ngaso ning kene. Ngaso yo ngaso ning aja ning kono. Minggir. Yen aku ora entuk ngaso ning kene aku kudu minggir. Kaleh minggir. Kalih sing adoh. Sing adoh. Minggir. Karepe dhewe. Ngaso angger gledak. Ora roh. Lek kok kene pecel kok nguri bres. Bongko-bongko. Lho. Iya cah iki. Tadi wong mikir. Piye to? Kon ngalah yo aja ning kene. Ya wis kondo, aku turu ning kono gawe entuk mergo jare akeh demite, akeh setane. Aku mbok kon ngalah, aku wis ngalah ngono kok. Ning kene iki Mas Mut, lho yo Mas Mut. Oh, dia ning kene. Sing adoh. Kene nggon setan. Gono-gono Mas Oh Mut. Mas Mut. Nen aku turu ning kono kok dikeroyok. Dikeroyok semut. Aku ngalah. Ngalah sing adoh. Oh, wis ngalah. Kalah kene ya. Lah kok ning kono? Ya ning kowe ning kene ora entuk, ning kono ora entuk mergo ono semute. Aku tak yo kalah ning kene. Ning kono uga ora entuk. Sing adoh minggat. Ngene lho. Piye? Jenengmu jane sapa? Galunggung. Galunggung. Aku karebet, Gung. Piye? Awakku wis sayah, aku mlaku wae wis ora kuat. Yen aku mbok kon ngalih saka papan kene sing adoh, aku ora iso. Kesel ora, saya ora kuwi perkaramu. Dudu perkara aku sing baku kuwi lunga to kene. Lah upama aku ora gelem. Cilaka lho. Kok cilaka iku? Kowe nek ora gelem cilaka, Mergo pateni. wih, mergo kowe iku wong jadoh. Kowe wong kereng. Gur kowe nggawa gaman, yen aku ora ngalih kok kene arep mbok pateni. Kowe ngalih ta ora? Mo, Mergo ning kene iki ana banjir getih. banjir gede. Bakal ana banjir getih. Ning papan kene. Iya. Wih, medeni wong lah. Wedi kowe lah. Ora jane. Ning kene iki bakal nggon jagal menungso. Dinggo mateni wong. Nggo mateni wong. Tak deloke lah mateni wong kepiye. Mateni ora wedi saiki cak. Wedi ono apa? Wedi ngono lho kowe. Ora aku ora ndek wedi. Wis, minggir ta ora? Kowe kondo. Ning kene arep banjir getih, arep nggo jagal menungso. Bener. Arep mbok pateni nganggo gaman. Yo. Landhep tenan apa ora gamanmu? Pengen jajal. Lho, upama kok pancen nyoto, gamanmu kuwi landhep, iso kanggo mateni wong ora apa-apa. Ning sadurunge mbok nggo mateni wong kudu mbok nggo jajal sik ben ngerti landhep lan orane. Mencirite ngene ra ora. Yo dijajal. Nan Iya. jajal Ah, jajalen kok. sing ndi? Milih yo kowe saka mburi apa saka ngarep? Kaya ngono. Kok arep? Jal. Mati kowe. Ai. Ai. Oguri. Gong, Apa? aduh, Piye? ora apa-apa, Gong. Oguri. Kau buri. Wah, semare. Ai. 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 Aduh. Gong, aduh, Gong. Gong, aduh. Piye? Boyokku lara, Gong. Wani tak ungkal. Iya, Nek. Foto sae. Kowe wis kesel nggo gaman, genti saiki mbok jotos. Ning hati-hati lho. Ates kene. Tangan kiwa, Tangan kiwa, rumah sakit. mbok nggo jotos wong belum pisan tangan kiwa mlebu rumah sakit. Rumah sakit. Medeni wong. Durung sing tengen. Sing tengen, Gong. Jotos pisan leng. Hmm? Kuburan. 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 Upama sing tengah. Hah? Tangan sing tengah. Tengah. Abah kok. Tak jajale jajal. Kenapa kok? Ayo. Yo, rumah sakit, Gong. Rumah sakit. Ora apa-apa. Sing tengen. Ah. Kuburan. Mati. Mati. Ora apa-apa. Wong jotos supong, ben sekirane wong iki langsung kelenger langsung mati kuwi ana carane. Ana carane. Carane. Carane piye? Wong dikondangak, terus dikeaken. Weh, kurang ajar kowe. Iya. Pengen jajal kali itu.
piye Galunggung? Wis kelakon. Wis kelakon. Lakon apa? Kelakon apa piye to? Lakon peok iki Galunggung. Kok kelakon peok? Lho kowe arep takon mateni karo Kakang Saloka Ora lakon, Den. belum kelakon. Ono wong kae. Sopo? Karepe. Sawung Sariti. Opo nganti dilajikan teko kene? Jarene Galunggung kowe malah ngajar karo Galunggung. Opo kan? Tekaku ing papan kene, aku cemondok ana sak ngisore wit nyamplung kene, rungokke Sawung Sariti. Karena aku wis krungu lan ngerti apa sing dadi karepmu. Ning papan kene janjine Galunggung arep nggo mateni Haryo Saloka. Mula tak jarak, aku mau ngaleh saka papan kene. Oh, perkara kuwi kowe ngerti kabeh. Yo. Najan tak tutupo lho kaya ngopo kalebet. Mesti bakal dimangerteni wong. Mulai wit dina iki tak jojo. Pancen pangalapku Kakang Saloka mati ning tanganku. Mung bethe aku pengen blengket banyu biru tak dadekake sawiji karo pamingit. Sumpahe wong Islam kudu bisa nulung sak padha padane sing mbutuhke tetulungan. Ya, Haryo Saloka mbok menawa mbutuhke nggonku tulung. Aku sing nulungi Haryo Saloka. Yen pancen kowe rawe-rawe rantas malah untung yen to kowe sik dadi sandungan. Buntenke tembungmu Sawung. Kamparan. Baik, hati-hati, Den. Nganti padha gelut bentak sirah apa to perkarane? Saloka kowe tak kandhang. Nggonku arep tanding karo Sawung Sariti kae. Tenane Sawung Sariti ngalap patimu Saloka. Yen kondo iki nganggo watonan. Yen ngomong nganggo kacian, apa bener kandham kabeh? Nggonku kondono watone. Papan kene papan wit nyamlung kowe mau diblasukke karo Galunggung. Kowe arep dileno arep dipateni. Coba takono karo Sawung Sariti yen kowe ora percaya karo. Siadi Sawung Sariti. Kakang Saloka Apa bener kabeh kandhane Kakang Karebet? Yen pancen kowe iki pengen ngalap karen patiku, Kak Sawung Sariti. Kakang Saloka. Aku bloko karo kowe. Pancen ora kleru apa sing dikandhake Karebet. Aku kepengen patimu. Siadi Sawung Sariti. Sajane wae. Kok nganti setun banget kowe arep tegel mateni lawan aku apa to setiamu? Apa kowe ora ngerti, Kakang? Saben-saben konku nitik tanah ana ing Bayu Biru lan pamingit beda. Tanah bumi ana ing pamingit. Bebasan wae gersang dipacul ora tegas. Beda karo Bayu Biru. Ditanduri sarwa apa wae ulu wektune mati kel teko. Nanging sethithik wae aku kepengin duweni banyu biru kuwi ora kelakon. Mula wektu dina iki tak jaluk bumi ana ing banyu biru. Dadi kaya ngono. Perkara warisan ana ing banyu biru. Ya, Siadi Sawung Sariti. Jenenge warisan kuwi yen ra waris ora bakal kerasan. Yen pancen kowe pengen njaluk anane bumi banyu biru, tak ulungke, tak wenehke karo kowe. gampang temen kon ngucap. Kedong jero kena dijajaki. Nanging sapa ngerti atine menungso. Najan to kowe ngucap
tetembungmu keng lames penak. Nanging sakjroning batinmu sethithik wae aja silai, mesti sampean ganduli. Ora kaya ngono watake Salmo. Yen wongku pengen klebut ananing banyu biru kanthi tembungmu dasar kaya ngono. Yo. Banyu biru iki tidak kukui.